Pendrahe kang Puspitara ing sasana sampun samaktoraipun pisan saking geledekan Mojo Delik Kecamatan Gae Kadipaten Bojonegoro nggih panjenenganipun pun kula bobo karena didalai Bu Karimah ingkang sautaus sampun katampi rawuhipun pisan dening Bapak tugas dalai Ibu Sri Murni sakeluarga rawuhipun pisan sampun kapapakan jawat asta ya rerengkuhan dadi ora ketipun bebisanane mangkono ketawangi Ibu Pertiwi Lamat lawan kabeh arsa miring lampahipun upacara papak bisa ngenteni sasana yang para sepuh sampun kepareng nikah wonten Pandhapi Agung satata lenggahipun pinarak wonten palenggahan jinajaran panjenenganipun Rama Ibu anggenipun ngapit para putra putripun wonten sasana Pandhapi Agung lengke mangkono siap wajah temanten sari bibyo wangsul dari sasana palenggahan Ibu dengan mangke gitu kalampan upacara adat widu-widu kerobongan pengantin itu tadi kapurwakani kanthi nenggahi punadi joro kaca pembeli ngartora catur kawak Yuswina Brano teni salah butuhpun pilamuli hanya kloso jono ya kloso bongko arami kabeto dening para gonggang sampun kapidi sigro katuraken minggah wonten sasana Pandhapi Agung dening para gonggang sampun kapiji Munggah pun pocoro kacar kucur sigro kalampahan ing sasana Pandhapi Agung hanamu nedya nglestatonaken budaya Jawi kang adiluhung wonten tanah Jawi dhewe apa to kang dadi darunane pocoro kacar kucur kacar kucur dadi pratuntu yen tuwa lanang kudu duwe tanggung jawab marang garwane yen wadon sing wis nampa peparingipun wong lanang kudu dadi wong wadon sing geni setiti wong ati-ati kumangkono dituturi lumantar upacara kacar kucur kang samapta jeneng saking palenggahanipun Putra Mas Agung Setia Rahardi kepareng nutuk kapal wonten panggonipun ing garwa kumangkono datan kababar ing lisan garwaku Kang Mas peparingipun Kakang Tampanono kelawan negane atimu ya karo Kang Mas pun nggih matur sembah nuwun peparingipun panjenengan kula tapi katuding amanah kula Kang Mas garwaku wayu kados pundi pun Kakang muling marang sliramu kados pundi Kang Mas muga sliramu dadi garwanipun Kakang sing geni sedaya ngati-ati garwaku cik wis paken dawuh kamaku dan donga pangestu panjenengan mugi kula dados garwa panjenengan Kakang sageni sedaya ngati-ati Kang Mas kula mangkono garwaku ya tak dinaki wong ayu matur sembah nuwun Kang Mas untuk peparingipun Kakang sampun katampi dening garwa sasana punika rapet punika singset wujuding punika ingkang sampun katampi dening garwa kinasih apa tukang dadi sedaya yen to wis punika singset kabuta rapet tumrap katitipaken wonten ing ngarsanipun Kanjeng Ibu hanggih panjenenganipun Ibu Sri Murni katitipaken Gunakaya dadi pratandha ingkang putra temanten Saribut akhiripun dinten ingkang badhe kalapah badhe nglampahi pagesangan kartampun dewa tansah nyuwun pitutur nyuwun pangarah-arahipun tiyang sepuh
Bojoro kadar bojo sampun kalampahan rahayu joto langsung wonten sasana palenggane pun Sirat Mojo kemanten rawuhipun paraga ingkang sampun kabijeng asta daharan sigra mingkah wonten Pandhapi Agung apa tukang dadi sediane hamil kula daharan mereka badhe katuraken kunjung ngarsanipun sang napa ingkang sampun lenggahipun jinajaripun dampar betul dampar kecono lumadene Bojoro dahar kembu Bujana Andrawina sigra kalampahan wonten ing sasana Pandhapi Agung daharan kang sampun kasamutaken wujuding sekul punarawani jenar ingkang sampun winadan wonten piranti sigra katuraken kunjung ngarsane Puraka Mas Agung Sekira Hardi Saripit Nadila Sukma Arya Mahesti wonten sasana Panjaramala. Ing sasana tuti sampun katampi daharanipun Sirat Mojo kemanten Saripit Gyo setunggal boga sawiji kuman buang kene pun atur dulangan karo aku kene tak dulang wong ayu wis matur sembah wong dulangan panjenengan hamil katesan kula dadi panjenengan Kang Mas wong ayu Kang Mas kula sawit sampun teka kula kang pare kedah atur buka dhuwate panjenengan nusa saderengipun nek Kang Mas yo karo aku kene pun kakang ngersaki dahar saka dulanganmu wong ayu karo aku matur sembah nuwun Kang Mas senapi dulangan kula tulis Sirat Mojo kemanten samu atur dulangan wujuding katresnan kang sampun manunggal dadi sawiji nunggal karepe nunggal TKP bismillahirrahmanirrahim kumangkene manunggal dadi siji kekarepane ngarso ulun panutene samudrane ngurip bibasane susah dunyah rekoso lan luwu badhe kalampahan tiyang sakloron kanthi marimo ing panduwing Gusti sabar nglampahi apa kang dadi gustining Gusti karajut daharan dening paraga ingkang sampun kapuji sugra minggah wonten Pandhapi Agung paraga ingkang sampun ngasta wujuding unjukan ya toya ya aran Tirta menika kabuta saking sendang gledekan mojo delik gayam sampun sinampur kalian toya kang kabur saking sendang ambon dadi Tirta kang nyala wedi Tirta menika wis karan Tirta Purwitadi Tirta Purwitasari winadan wonten ing cangkir ya cengkir wong omah-omah kanthi niat ingkang leres ingkang kuat tegese kencenge pikir ing sasana Tirta yuk katon wening sejatine yentu senawang saking Mandarawa wening toya dadi tandha wening penggalih wening driya menika tegese kalbu ati yen atine wening atine resik namun yakin ridaning Gusti mugi kasembatan apa kang dadi sediane lamun Tirta menika saged menep ugi dados tuladha ya mangku daruna ya darunane meneping Tirta menika dadi tandha meneping ati atine wis menep atine wis santing mula namung greto yen to jujune mung siji nganti tekaning pati nyuwujuding tresnanipun Puraka Mas Agung Sekira hatihan namung Mbak Hesti Nadila Sukma Arya Mahesti dadi jujur kalaning donya teking telahan Tirta Purwitadi Tirta Purwitasari kaum judul Sirat Mojo kemanten niku tansah maninu hayu-hayun tentreman hangoyomi gesang beberanipun putra wonten ing alam padang karajut unjukan dening paraga tumuning mangke sigra samya samapta ing gape sawet dodol tumuning jumeneng saking palengganipun anglawas punang dhuwur saha canilanipun Sirat Mojo kemanten
minggu badhe sowan wonten ngarsanipun para sepuh ngaturaken bitusun tambah pangestu upacara sungkeman badhe kalampahan